Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa may yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Al-ayat shadaqallahul 'adzim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajilu bisolati qoblal faud wa ajilu bitaubati qoblal maut. Al-hadis aw kama qol, amma ba'du. Hadratal ulama ilal kiram, warasatul anbiya, para kiai, para bunyai, dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, sederek sedoyo, mustami'in mustami'at ingkang sanget kawula mulyakaken. Wabil khusus panjenenganipun selaku ketua pelaksana pengawasan umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta rekan-rekan seperjuangan sedoyo kimawon ingkang sanget kawula mulyakaken. Lantumateng Bapak Lurah beserta perangkatipun sedoyo, boten ngirangi rasa takdim kula dumateng para hadirin, boten ngirangi rasa hormat kula dumateng panjenengan, boten kita sebat setunggal-setunggal, pokoke sing rawuh sedoyo kemawon ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedoyo ngelajengaken pengaosan wonten saat punika, monggo kita sareng-sareng muji syukur tadzakur dateng ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten dalu niki tasih angsal rahmat hidayahi Gusti sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya sehingga wonten saat niki Gusti Allah nakdiraken dumateng kita saged kekempalan, saged nglumpuk, tenguk-tenguk dadi situk, longgo sembojong lek pegel ya monggo ditekuk, kale manduk-manduk ya iku tandane wis rada ya pantes panjene pun jam 10. Akan tetapi mudah-mudahan ngantuk-ngantuk kula sampean kabeh niki dadosaken saksi kula kali sampean kabeh besok iso kumpul bareng-bareng kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sowan menuju suwarginipun Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Bengi iki seneng atiku, bolo-bolo kabeh padha met. Iya direwangi ngomong bahkan buri-buri lah saged bungi cek padha karep ngaji. Bengi iki seneng atiku,
bolo-bolo kabeh podo mat lunggu ceceran minggu yanggu tujuane kabeh golek cakosim saiki wis metu ayo melek ojo podo andeng-andeng isore kelek tak kira ganteng tibae niku bokro kula mboten semerap dulur kula teko Sidoarjo ditekakno ngaji nang Puri tak pundi niku suka ati suka Mojokerto nggih tunggal niku wau tibae kula tutup mriki dielek tak apa-apa pancene mesti satlegrek. Akan tetapi para hadirin wong panjenengan juga akan kula ten mriki dikengken ngaji tibae tutup mriki kok dielek-elek kira-kira pantes napa mboten tenang nggih lan napa kok dielek-elek wis kula bakuli sepindah malih lek ate dielek-elek wis jam 10 kula tak mudhun mawon. Cakosim saiki wis metu ayo melek ojo podo duwe sewek kobati e ireng tak kira elek tibae saking wedine kula mudhun bu ya pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken elek ganteng ayu elek gak jadi masalah merga napa minangka kesing mawon minangka dohir kula kali sampean kabeh Gusti Allah gak ndelok ketampanan sampean Pak boten ningali kecantikan sampean Bu sing ditingali kali Gusti Allah kulubikum ati kula sampean kabeh semakin atine bagus ya iku sing kradu wonten ngersaning Gusti Allah. Lah mula saking punika Kanjeng Nabi nate ngendika Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala suharikum walaki yanzuru ila kulubikum wa akmalikum Gusti Allah mboten ningali praupan kula sampean kabeh bak irunge blesek bak irunge bangir wah pipine putih, wah pipine ireng, gak didelok kali Gusti Allah iku ngono minangka kesing, njaba gak kanggo, sing penting ati kula sampean kabeh. Sae sepadaning menungso, bagus menghadapi tangga, bagus menghadapi syariat Rasulullah, bagus menghadapi tatunan agamane Gusti. Ya iku sing dipilih kali Gusti. Aja Gusti Allah mboten ningali jero niki. Awake dhewe mawon para hadirin barang jaba niki mboten sepinten kanggo nggih napa mboten? Saiki ibu-ibu senengane gedhang paribasane. Gedhang sing kuning-kuning niki kalau para hadirin wonten labele sak cengker 20.000 utawa 20.000 nggih napa mboten? Wong wedok seneng o gedang maceme rupane putih utawa kuning kang kados mekaten. Saiki ditukokno ambek bapakne arek-arek. Kira-kira Bu, lek pun dugi gedange sing sampean tedo jerone napa kulite, Bu? Lan opo kok gak kulite? Padahal kulite bagus. Tapi lek kulite gosong yo gak arep. Mele sing kuning sing bagus-bagus akan tetapi lek wis teko gedhang ki ngarep sampean kulit api oyo opo tetep diguwak sing kanggo jerone nggih napa mboten bapakne arek-arek nggih ngoten saking senenge duren tuku sitok regane 150.000 digawa mule bu kira-kira dipecah sing dipangan bapakne arek-arek jerone napa kulite Pak ya tolong kulite pangan bisa belah babras kabeh lah bisa sampean nyoba gak kanggo walaupun bagus saya apa
walaupun larang regane barang jogo gak kanggo. Kadangkala bapak ne arek-arek nyemayani nang ibu ne arek-arek bune sepuro ne bune yo aku mulai dadi manten anyar sampai manten lawas. Durung tahu aku iso nyenengno sampean, durung tahu aku nukokno sandangan sampean sing larang, paling larang 100.000. Suatu saat bae aku oleh rejeki bune tak tukokno kathok saku tangi regane 250.000 bune. Masya Allah, janji ini ditukukno katok saku tangi regane 250.000. Pun nanti ditubasa kena bu lare gopi roh. Ya Allah, berhubung wong lanang janji kadon mekat tenang sing wedok, alhamdulillah sing lanang oleh rejeki Sabtu malam Minggu oleh bayaran mboten kathah langung 5 juta. Alhamdulillah ditagih mbek ibune arek-arek. Pak ne, sampean sanjange lek oleh rejeki, sampean janji nukokno kathok sakutange regane 250.000. Oh iya Dik, pun kuatir tak tukokno Dik. Akhire budan nang pasar ditukokno kathok sakutange regane 250.000. Saking senenge wong wedok ditamel mulai isu sampe bengi. Ya Allah. Barang pun mlebu nang kamar gembul ambe bapakne arek-arek. Kira-kira lek wis gembul ambe bapakne arek-arek, sing digawe dulinan kutange napa jerone, Pak? Nyuwun tolong. Sing digawe dulinan bapakne arek-arek, kutange napa jerone, Bu? Padahal utangi regane larang. Nggih napa mboten? Nggih. Dene jare bapakne arek-arek bune iki nyripet-nyripet di dalan ae. Disengkrena walaupun regane larang. Akhire mudho nang Jawa Tengah. Dan mriku katoke regane 150, utangi regane 1 jangkep 250.000. Kira-kira bapakne arek-arek lek butuhno Bu, kira-kira katoke napa jerone? Sapa ngomong katoke, Mas? Masih regane larang mboten kanggo, sing penting jerone. Ya Allah, niki lah para hadirin, kula niku lo kali sampean kabeh diajak ngawontenaken peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo ngeramut jeruk ati kula kali sampean kabeh. Ampun ngantos ketokane jobone bagus, ternyata jerone lan delok jobone kaya alus-alus, bagus, ternyata jerone pating jerawut. Kaya dening gua gedondong. Jobone alus tibake jerone pating jerawut. Nggih napa mboten? Kaya-kaya penampilane wong wedi kabeh. Lek delok brengose seakan-akan wedi aku. Lek delok jenggote kaya-kaya wedi sampean. Delok penampilane seakan-akan menakutkan kula sampean kabeh. Akan tetapi wonge bagus, wonge sopan, wonge duwe tanda-tanduk, tanda-tanda asor dumateng kula kali sampean kabeh. Iku diibaratno buah durian. Jobone ketok-ketokane licip-licip, jerone rasane manis. Allahumma. Mulane pun sampe kula kali sampean kabeh nemen-nemen ngeramut barang dohir, ngeramut barang casing, akan tetapi ayo diramut ati kula sampean kabeh, ya apa bisane kradu wonten ngersane Gusti. Setunggaling dinten para hadirin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nyukani bedhekan dumateng para sahabat. Sahabat nggih Rasulullah. Aku takon marang awakmu sahabat. Kira-kira imane sapa sing paling bagus sahabat? Imane sapa sing paling mulia wonten ngersane Gusti Allah? Akhire para sahabat jawab dumateng pitakone Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, imane para malaikat Rasulullah niku iman sing paling bagus wonten ngersane Gusti.
jawabane Kanjeng Nabi. Lah lek imane para malaikat kok gak iman nang ngersane Gusti Allah. Sedangkan para malaikat nyaksekno wujude Gusti Allah, sing nyampekno wahyune Gusti Allah nang para nabi. Lah lek iman nang ngersane Gusti Allah para malaikat iku gak heran mergo malaikat nyaksekno dateng ngersane Gusti Allah. Akhirnya sahabat matur, ya Rasulullah, berarti iman sing paling hebat, iman sing paling bagus nggih punika imane para nabi. Dari ini Kanjeng Nabi, sahabatku, lalek para nabi kok gak iman nang ngersane Gusti Allah ya kebacut. Lawang nabi terima wahyu teko malaikat Jibril, teko Gusti Allah disampaikno nang para nabi, berarti imane para nabi iku lek bagus wis pantes. Lah terus imane sapa sekirane menurut awakmu sahabat sing paling bagus? Sahabat ngendika, ya Rasulullah, iman sing paling bagus, iman sing paling mulia nggih punika imane para sahabat. Kanjeng Nabi ngendika, "Eh para sahabatku, ya pantes ae lek para sahabat kok iman nang Gusti Allah. Iman marang aku, mergo para sahabat padha nyaksekno marang aku. Padha nyaksekno marang mukjizat sing tak trima teko ngersane Gusti Allah. Ya pantes ae para sahabat iman marang aku lan iman dumateng ngersane Gusti." Encene yo napa dulur, akhire para hadirin, para sahabat balik tanglet, ya Rasulullah, imane sinten tibake sing paling bagus menurut panjenengan? Kanjeng Nabi ngendika, "He para sahabat, iman sing paling mulia, iman sing paling bagus yaiku umatku akhir zaman. Dekne gak eruh nang mukjizatku, ya gak tau eruh marang praupaku, dekne kok iman dateng ngersane Gusti Allah, iman dumateng aku, ya iki lho imane umatku, walaupun boten semerat dumateng aku, dekne kok percaya dumateng syariatku sing lakekno syariat saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki umat sing paling bagus imane dateng ngersane Kanjeng." Berarti kula kali sampean kabeh sing hadir dalu punika mergo duwe rasa cinta dumateng Kanjeng. Iman kula sampean kabeh dibanding ambek imane para sahabat, sing mulya iman kula sampean kabeh. Mergo napa? Kula sampean kabeh dereng nate semerap dumateng Kanjeng. Iman kula sampean kabeh luwih bagus, luwih hebat daripada imane para nabi. Kranten napa imane para nabi langsung semerap wahyu saking Gusti Allah disampaikno dateng malaikat Jibril dateng para nabi. Iman kula sampean kabeh luwih bagus, luwih mulya dari Kanjeng Nabi daripada imane para malaikat. Allahumma Allahumma mulane kula kali sampean kabeh dikei bebungah kali Kanjeng Nabi. Walaupun ngaji ngantuk paribasane, ana sing ngantuk, ana sing gak ngantuk, ganjarane padha kabeh. Allahumma mulane masih ngantuk jarno. Wong ganjarane padha. Ya cuma bedane namung tipis mawon. Sing gak ngantuk tambah ilmune, sing turu bodhone pan. Wis ngoten mawon bedane. Ganjarane padha. Kulane Kanjeng Nabi nate ngendika para hadirin, "Man jaro aliman faka'anna ma jaroni." Sapa wonge kok jiaro nang alim ulama, gelem silaturahim nang para kiai, jarene Kanjeng Nabi, "Fakot jaroni." Mongko temen-temen wong iku padha karo jiaro nang Kanjeng. Sampean goleki omahe kiai nang Cak Kosim nang Plaosan Wonoayu Sidoarjo, belum tentu sampean siji-siji saged ten mriku. Nggih napa mboten? Panitia nekakno kula Maulidhuhu Bimalang,
wa hijratuhu bitan di negoro wono ayu Sidoarjo wa sultanuhu bibakalan Balung Bendo. Tadi kelahiran kula niki Malang, kulane kesebut Kiai Singo Edan. Yes, matur suwun, alhamdulillah. Muga-muga sing edan cukup singone kiai ne gak katut Kula mbayangaken ale kiai ne sing edan kira-kira santri ne gak akeh sing meteng aduh. Mulane cukup singone sing edan, kiai ne mboten tuwun edan. Asline mauliduhu bi Malang, kula lair wonten Malang. Hijrah nang candi negara Wonoayu Sidoarjo mergo kecantol wedokan Wonoayu Sidoarjo. Laten mriko sik kurang, akhire pados wedokan maneh. Saiki angsal wonten bakalan Balung Bendo. Mulane lek mangke elek-elek gak setuju kula. Ya Allah, akhire sampean seneng kepethuk kula padha karo ziarah dumateng Kanjeng. Sampai kepingin ziarah nang makome Kanjeng Nabi nang Madinah. Butuh no umroh, biaya paling titik 40 juta, nggih napa mboten? Akan tetapi sampean gak iso ziarah nang Kanjeng Nabi. Panitia nekakno kula kali sampean kabeh kali para kiai. Diniati ziarah, diniati silaturahim niki ganjarane padha karo ziarah dumateng Kanjeng. Waman sofa aliman jare Kanjeng Nabi. Sapa wonge kok gelem salaman aliman nang wong alim. Nang kiai, nang ulama kok gelem salaman. Salaman tok ana grendele. Salaman tok, mboten nane grendel ana amplope. Ngapunten panitia kula mboten butuh amplop. Temen sae itu. Ten griya kuwat amplop mulo mbani. Ya Allah, sapa ngomong isine wae. Akhire sampean gelem salaman ambek kiai kali ulama fakot sopahani padha karo salaman karo Kanjeng. Sampean salaman kali kula, kula salaman kali guru kula. Guru kula nate salaman ambek gurune. Gurune nate salaman ambek gurune. Akhire tutuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki lho hebate kula kali sampean kabeh gelem salaman ambek wong alim, ganjarane padha karo salaman karo Kanjeng. Waman jalasa aliman, sapa wonge kok gelem lungguh bareng-bareng ambek kiai, ambek ulama. Fakot jalasani fit dunia dari Kanjeng Nabi. Mongko temen-temen kulo sampein kabeh longgo bareng-bareng kali Kanjeng Nabi ing dalem dunyo. Allahumma ngeten iki Kanjeng Nabi hadir. Kanjeng Nabi rawuh dumateng majelis taklim kulo sampein kabeh longgo bareng-bareng di alam dunyo. Waman jalasa fit dunia, sapa wonge kok tau longgo bareng-bareng karo aku ke dunyo dari Kanjeng Nabi. Ajalasallah, Gusti Allah bakal nglungguna kula sampean kabeh mai bareng-bareng karo aku dari Kanjeng Nabi fil jannati ing dalem swarga. Allahumma Allahumma. Niki lho para hadirin, sampean lek wis jagongan mbek Kanjeng Nabi, ya Allah, akhire kula sampean kabeh besok bakal oleh syafaati Kanjeng. Kulane Kanjeng Nabi ngendika para hadirin, man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannati. Man utawi sapa wae, gak peduli wedok utawa lanang, gak peduli soge utawa gak duwe, gak peduli duwe jabatan utawa rakyat biasa, pokoke tuwa sing teko sak meter kathah iki nggih bangsa wong sedaya aku. Sing sembojong-sembojong ku ya bangsa wong. Kebeke bangsa jin. Akhire dielingno kali Kanjeng Nabi, man utawi sapa wonge ahabba sunnati, kok seneng, kok cinta nang kelakuanku dari Kanjeng Nabi, faqad ahabbani. Mongko temen-temen wong iku cinta nang aku.
Sapa wonge kok cinta nang aku, kana ma'ifil jannati. Ana wong sing cinta nang Kanjeng Nabi, bareng-bareng nang suwarga ne Gusti Allah, bareng-bareng kali Kanjeng Nabi. Allahumma. Amin. Dengan syarat nderek kelakuane Kanjeng. Amin. Kanjeng Nabi niku para hadirin ya Allah, sabare melebihi daripada wong tuwa nang anake. Kanjeng Nabi lek dieleki uwong, didolimi uang, dingani ngoyo uang, Kanjeng Nabi mboten bales niku Kanjeng. Setunggaling dinten Kanjeng Nabi para hadirin panjeri Kanjeng Nabi niku lek kepireng sahabate sakit, baik uang Islam, baik uang Yahudi, baik uang larak no ati nek Kanjeng Nabi lek krungu loro Kanjeng Nabi purun nyambang nyambang lah sami kali sampeyan nggih. Sungguh mboten dabu ya rakan. Suatu saat Abu Jahal para hadirin ndelok Kanjeng Nabi mangkel iri meri kedudukane Abu Jahal, kuatir kelendek ambek kedudukane Kanjeng Nabi. Rolek Kanjeng Nabi lek ana wong loro mesti disambangi. Akhire Abu Jahal merintah kanca-kancane, "He dulur-dulurku kabeh, hei sahabat-sahabatku kabeh, tolong dina iki ngedua sumur di ngarepe lawangi kamarku." Gue wakilnya nyukup pacul poro adi poro sahabati Abu Jahal duduk sumur. Barangpun jeruh poro adirin niki didamel nopo Abu Jahal sampai kok damel sumur di ngarepe kamar ngene. Engko tutup ana sing alus, kaya ana ragangan sing alus-alus. Tutup ana ambek debu, ambek pasir, padano ambek debu-debu ki ngarepe omahku. Engko kandhane lek aku lara nang Muhammad, lek Muhammad krungu aku lara mesti nyambang-nyambang. Lek Muhammad nyambangi nang aku, engko lek kecemplung sumur iki urukana menisan Muhammad teke bong. Merabung kok sampean. Cee sedo bu, ojo kasar-kasar. Cee sedo. Akhire sahabate Abu Jahal, "Nggih pun, kula nderek sampean pun sumur sampun dikeduk. Ditutup kali anjang-anjang alus ngoten, ditutupi kalian debu utawi pasir." Akhire kabarana Muhammad, bile Abu Jahal dina iki loro. Ngoten. Akhire para hadirin kepireng Kanjeng Nabi lek Abu Jahal niku sakit. Dudal para hadirin, saking daleme Kanjeng Nabi menuju daleme Abu Jahal, teko omah budal ketemu. Semerang ketemu ada bean. Ya golek mule praktek nangko. Akhire pun menengge ngarepe lawange kamare Abu Jahal. Kanjeng Nabi kaite ning langkano sikil disetop bik malaikat Jibril. "Muhammad, mat. Krungu Kanjeng Nabi malaikat Jibril ngomong, "Aja pisan-pisan nglangkano sikilmu Muhammad, mandek kono. Gek ngarepmu ana ranjone Abu Jahal. Ana sumur sing dikeduk, lek awakmu melangkah awakmu bakal kecemplung Muhammad, aja kok terus nolakon. Jenengi Kanjeng Nabi ditutui malaikat Jibril. Akhirnya Kanjeng Nabi balik kelepas ngoten mawon. Semerak kelepas sampean. Ya wis ngono niku. Akhire balik para hadirin. Abu Jahal ningali kados mekaten. Kanca-kancane Abu Jahal mirsani. Bile Muhammad wis teko katene moro nang kamare Abu Jahal, dekne balik muli sahabate Abu Jahal ngomong, "Abu Jahal, ana apa? Endi Muhammad kok durung rene?" Dari Abu Jahal, "Niku wau sampun dugi Abu Jahal. Pun kadenge mlebet nang kamar sampean, tibake balik Muhammad Abu Jahal. Lho balik enggih, cetak tututane Muhammad." Layu Abu Jahal lali lagi ngarepe kamari ono sumurane. Akhire Abu Jahal kecemplung sumur. Ya Allah. Akhire tolong. Ya apa sih rek tolong. Aku kecemplung rek tolong. Pak
panas sumu, panas, panas, ngombe, ngombe, ngombe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, seger bunge. Akhirnya tolong Muhammad, Muhammad tolong, tolong. Akhirnya koncone Abu Jahal tampar didukno gawe nulungi Abu Jahal. Ternyata semakin tampar mudun, Abu Jahal ambles nang sumuran. Begitu tampar mudun, Abu Jahal ambles nang sumuran. Terus sampai ngentekno tampar pirang-pirang meter, ternyata gak iso kayu dateng tangane Abu Jahal. Wis, mandek, mandek, mulai tamparmu kok terus no menisor, aku tambah amblek jeruk. Tolongnya Muhammad celuen, Muhammad celuen. Akhirnya Kanjeng Nabi diparani kali sahabatnya Abu Jahal. Muhammad, Muhammad, praise Muhammad, Muhammad. Nggih wonten napa, tolong, tulung ana, Abu Jahal kecemplung sumur. Ngoten niku Kanjeng Nabi, saking apike atine. Saking resi atine Kanjeng Nabi, padahal wis erole Abu Jahal duduk sumuran. Tujuane cek Kanjeng Nabi kecemplung, engko kongkon nguruki pisan. Ternyata Kanjeng Nabi dijaluki tolong, balik nulungi Abu Jahal, Abu Jahal. Akhire para hadir dienguk kali Kanjeng Nabi Abu Jahal. Nggih Muhammad. Tolong aku Muhammad tolong. Ini Abu Jahal, ya oleh awakmu tak tulung ingku leisok mentah teko sumuran. Apa awakmu gelem iman marang aku Abu Jahal, jari Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, aku bakal iman nang awakmu Muhammad. Akhirnya Kanjeng Nabi, astone ingkang mulio. Padahal tampar didokno pirang-pirang meter nang sumuran, Abu Jahal boten saged nyekel tampar. Astone Kanjeng Nabi ingkang mulya langsung diulurno, langsung kecekel tangane Abu Jahal, diangkat dientas kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire para hadirin, napa sing terjadi? Abu Jahal wis ditulungi ambek Kanjeng Nabi, ternyata mboten iman nang Kanjeng Nabi, malah ngendika Muhammad, hebat sihirmu Muhammad, hebat sihirmu. Niki lho para hadirin, saking baguse atine Kanjeng Nabi, mung sukun ditulungi kali Kanjeng. Saumpama sampean ana tangga selalu ngeleki nang sampean. Setiap sampean budal nang masjid ana tangga gak enak atine nang sampean. Akhire sampean dijupukno teleke wedhus diantem ngenehi irung sampean. Tul, mari ngono sing kanggo muli. Sampean ero tangga sampean ngeleki nang sampean. Setiap sampean liwat maneh dijupukno teleke wedhus diantemno nang irung sampean. Sampean semerap nang tangga sampean sing elek kelakuane. Boten suwe para hadirin krungu kabar tangga sampean loro. Kira-kira sampean sambangi? Kira-kira sampean sambangi, Pak? Lah lek mboten yo gak iso nirokno kelakuane Kanjeng. Ya ayo disambangi walaupun dek ning larano ati nang sampean. Napa mboten angsal sampean bales lek dieleki uang? Angsal. Pokoke setimpal. Ana tangga elek nang sampean pisan pindho sabar betah-betano. Terus kok elek terus tangga nang sampean terus menerus. Lek sampean betah-betano wis gak kuat, dibales elek pokoke setimpal mboten napa-napa. Sampean meneng-meneng benliwat sampean dipisui, mbok lancik mbari basane. Benliwat sampean dipisui. Tak sabar-sabar no, derek kelakuane Kanjeng Nabi lek dieleki wong kudu sabar. Meneh liwat maneh diidoni wani anci. Sampeyan sabar kok terus-terus aku dipisui ambek tangga titenono ya tak empet-empet dadi penyakit nggo iki. Akhire sampeyan liwat dipisui ambek tangga wani anci, anci dhewe. Gak opo-opo. Lek wis gak kuat bales
pokoknya setimpal dipisui pisan, bales pisan, boten nopo-nopo lek melebihi boten angsal sampai dipisui toko, wani anci, wanci dere, bamu dobol ono tambahane mbokmu dobol niki sing boten angsal ulane kula kali sampean kabeh lek panjenengan diantem mbek teleke wedhus garing cupuken teleke wedhus sing garing antemno lek ngenehi irung sampean kudu pas ngenehi irung-irunge gak oleh sampean diantem teleke wedhus garing datakno njopo sing mamel sing teles-teles titik dibales diantemno gak ngenehi irunge ngenehi motone niku mboten angsal mergo napa melebi batas niki lho kelakuane Kanjeng Nabi akhire Kanjeng Nabi ngendika nggih para sahabat iki lho contoh mulane wong lek ngedhos umur kanggo wong liya suatu saat bakal kecemplung dhewe kula kali sampean kabeh kudu paham Kanjeng Nabi lek ngengken sedako Kanjeng Nabi dhisik sedako Kanjeng Nabi lek ngengken tahajud sak durunge ngongkon Kanjeng Nabi wis tahajud bendino bendalu sehingga ngongkone Kanjeng Nabi berungi bawah mergo sak durunge ngongkon wis dilakoni kali Kanjeng ulane laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarzullaha wal yaumal akhir. Ya Allah, ternyata Kanjeng Nabi niki uswatun hasanah. Suri teladan contoh ingkang bagus. Lek ngekei sekedar mau ido hasanah, akeh wong isok tutur-tutur. Akan tetapi pitutur iku mang temen dilakoni utawa boten niki sing paling angel. Mulane lek khutbah pinter, lek pidato pinter, gak oleh nyolong bek ning ngenti. Gak oleh gendaan, gak oleh ngelakoni zino lek khutbah kaya iya ittaqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun dulur perintah Gusti Allah lakonono larangane dono dulur mari khutbah dadakno gendak bojone tangga niki lho kadang lek nuturi saged akan tetapi contoh niki sing paling angel mulane Kanjeng Nabi lek nuturi wong sadurunge nuturi dene sampun ngelampah-kelampahi kadang-kadang wong-wong ngomong sapa sing gak iso jual bedak gak didondomi iso khotbah gak iso nglakon niki sekedar mau ido hasanah akan tetapi lek Kanjeng Nabi uswatun hasanah contoh ingkang bagus kanggo teladan kula sampean kabeh sabari Kanjeng Nabi yok napa monggo kita tiru Kanjeng Nabi ahli syukur oleh nikmat alhamdulillah Kanjeng Nabi nalika mlarat dene ya sih alhamdulillah sampean dadi umat Kanjeng Nabi kudu nderek kelakuane Kanjeng sampean meneng-meneng dompet isi duit atusan ewu Masya Allah montol-montol atos lugur sampai klotak lah wisa alhamdulillah alhamdulillah mari dikei blonjo duwe entek gak nyekel apa-apa ditagih utang alhamdulillah yo iki kelakuane Kanjeng sampean seneng diapi tangga alhamdulillah ana tangga misui sampean alhamdulillah iku kelakuane Kanjeng Kanjeng Nabi lek ana wong utang diutangi kali Kanjeng Nabi. Lek wonge gak iso nyaur dibebasno kali Kanjeng Nabi. Saiki ana wong utang nang sampean, sampean utangi Bu nggih? Nggih. Lek gak iso nyaur sampean tagih napa mboten? Nggih. Yo. Berarti kandere Kanjeng Kanjeng Nabi niki para hadirin, lek ana mayit mati ninggal utang Kanjeng Nabi sing nyaur. Akan tetapi lek wong sing mati ninggal no harta benda sing maris anak-anak Kanjeng Nabi mboten tumut maris harta benda benda ni ya Allah iku kelakuane Kanjeng Nabi ahli sodako setunggaling dinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki angsal hadiah para hadir rupane jubah bagus sangat. Akhirnya ten mriku ngendika nang garwane ya Aisyah ya Humairah
Kanjeng Nabi lek nyeluk bojone ya Humaira, he bojoku sing pipine kemerah-kemerahan. Nyenengno lek nyeluk bojone. Jujur Kanjeng Nabi, akhire Siti Aisyah seneng dipanggil kali Kanjeng. Kadang-kadang awake dhewe nderek kejujurane Kanjeng Nabi. Oh, tibake Kanjeng Nabi lek nyeluk sing wedok jujur, pipine putih diceluk putih, pipine merah diceluk merah. Akhire mulai tekok ngaji dipraktekno ambek bapakne arek-arek. Lah ketepaan pipine bojone ana tompele. Akhire mulai he tompel rene. Jujur tapi nglarakno ah. Kanjeng Nabi mboten nate nglarakno ati, nang bojone mboten nate, napa malih nang sahabate. Ngomong sak ngomong Kanjeng Nabi niku bagus, mergo atine bagus, metune ucapan ingkang bagus. Wong api iku gak iso ngetokno perkara sing awon. Saiki contoh wong sing api. Atine lek api mulai diwaduli ambek sing wedok, Kang Mas, ana apa dik? Wong-wong lho Mas kok padha ngomong kula. Sanjange kula niku jare wong-wong kok ireng. Bener ta, Mas? Lho ngene ku lek wong lanang atine apik, ya iso jawab ireng iso, cuma gak mentolo. Ya apa dek, ya apa dek? Niku lho Mas, wong-wong tiyang-tiyang kok sami ngomong, sanjange kula niku ireng. Bener ta, Mas? Ya gak dek, perasaanku sampean gak ireng, sampean ngono, Mas, manis. Kira-kira omongan ngoten niku wong wedok seneng napa mboten? Seneng mergo atine bagus ngomongi Pak. Akan tetapi lek atine elek, ya apa metune elek. Sing wedok ngomong, "Kang Mas, ana apa, Dik? Kula mulih teko pengajian, wong-wong padha ngomong, jarene kula niku ireng, bener ta, Mas?" "Ya, gak, Dik, asline gak ireng peno iku." "Lah apa? Gosok." "Ora ireng, Dik, sampean niku gosok." Ya Allah niki lho kulane Kanjeng Nabi minangka uswatun hasanah. Kanjeng Nabi mari dikei hadiah jubah, Dik, simpen nang jubah iki ana ing jerone lemah lemari. Oh nggih Rasulullah disimpen para hadirin. Mboten suwe ana wong ngemis teko. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullahi." "Sinten panjenengan?" "Kula Rasulullah pun angel pirang-pirang dinten. Kula niki dereng nedha napa-napa Rasulullah." "Mbok nggih panjenengan sedekah dumateng kula Rasulullah." "Ya Allah. Kanjeng Nabi ana wong ngemis mlebu nang omahe Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi ngendika, "He Aisyah, nggih Rasulullah. Sik tulung apa ana ning mburi kekno iki ana wong ngemis." Napa jawabane Siti Aisyah? "Ya Rasulullah, dinten punika mboten wonten napa-napa. Sebiji gandum pun mboten wonten napa-napa Rasulullah. Ibarat mriki, satu biji beras pun mboten wonten. Aja sampai 1 kilo, 2 kilo beras." "Kula kali sampean Rasulullah pun angsal 3 dinten, wis oleh 3 dina, mboten nedha napa-napa, namung wonten toya, mboten gadah napa-napa Rasulullah." "Ya Allah, Kanjeng Nabi 3 dina gak mangan napa-apa." "Lah padha kali sampean, Bu nggih?" "Nggih." "Iya." Akhire para hadirin, ya wis lek ngono Aisyah jare Kanjeng Nabi, "Tolong jubah sing dikei hadiah uang iku mang kekno nang wong ngemis iki. Anjene duwene iku ya kekno, cek didol ambek wong ngemis iki, cek digawe tuku pangan, panganan." "Ya Allah, 3 dina gak mangan apa-apa. Saumpama sampean 3 dina katene adang gak duwe beras. Katene godhog gondoriyo ya gak duwe gondoriyo. Katene godhog telo ya gak duwe telo. 3 dina dicair tok mangan ngombe banyu. Gak mangan apa-apa. Dadakno ana wong sugih teko. Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Alhamdulillah Pak Yu, kula angsal rejeki kathah. Sampeyan kula hadiani wedhus itu. Alhamdulillah." "Ya Allah, seneng napa mboten sampeyan?" "Wis gak duwe apa-apa nek sing ngekei hadiah wedhus situ." "Ya wis bune kana cancangan nggih mburi ramu ten sing apik."
akhirnya mboten suwi kok ana wong ngemis wayu ngedi sedekah wayu ngedi sedekah wayu lah pokok njaluk sedekah kula pun asal pirang-pirang dinten wayu mboten nedha napa napa sing lanang ngomong bune kono tokno sak ana-anake ana wong ngemis kira-kira dikekno napa mboten disukaken napa mboten dari sing wedok pane apa sing dikekno. Lah wong awak dhewe telung dina telung bengi gak mangan apa-apa. Iki ana wedhus kek mburi kuwi apa? Ya iku kekno bune, ya iku kekno wong ngemis. Kira-kira jawabane sing wedok ya nggih Kang Mas, monggo sampe sukaaken wong ngemis ngoten kira-kira. Ya apa jawabane? Penak iku lho Pak, wis telung dina gak mangan. Kae iso blanjani aku. Kowe telung dina telung bengi gak mangan apa-apa. Ana wong ngekeki wedhus kok dikekno wong sampean ku gendeng ta sempel. Niki lek kula kali sampean kabeh. Ternyata disukaaken kali tiyang ngemis kali Kanjeng Nabi, diterima kali tiyang ngemis. Rumangsa lek iki ngono hadiah teko Kanjeng Nabi. Akhire dekne seneng. Ya Rasulullah, kula terima jubah panjenengan Rasulullah. Akhirnya digawa nang pasar para hadirin didol. Jubah-jubah Rasulullah, sapa sing gelem nuku jubah Rasulullah, sapa sing gelem nuku jubah Rasulullah. Akhirnya para hadirin ten mriku wonten tiyang buta. Tumak sogeh tiyang niku wau. Para sahabat sami kepingin miliki jubah Rasulullah. Tapi regane itu pun akhirnya berlomba-lomba kepingin nuku jubah Kanjeng Nabi. Lah wong sing buta niku wong sugih krungu para hadirin. Duwe pembantu, duwe budak, he budakku. He pembantuku, tolong iko ana wong ngedol jubah Rasulullah. Tukuen sak pira regane, sing penting awakmu iso nuku. Boleh mas kok tuku, awakmu tak merdeka no, tak bebas no, utangmu bebas wis gak adiknya nyau. Ongke bintoro ongke, akhirnya nang pasar budak wau para hadirin. Ningali para sahabat rebutan kepingin numbat jubai Rasulullah. Jalo pinten sampean, kerso sampean. Tak dikelo kali, kulo tiga, kulo gangsal, kulo sedoso. Akhirnya gak ada yang luwe teko 10 tikelan saking hargane jubah. Akhirnya ditumbas kali budak kengkenane tiyang buta niku wau ditumbas. Ibaratan mriki jubah kurang luwe regane 200.000. Lah 200.000 tikel 10 berarti 2 juta. Ditunggu 2 juta, wong emes seneng. Ya Allah, wong emes biasa oleh 1.000 oleh 2.000 mulai nggawa duit 2 juta ibarat mriki seneng wong emise. Akhirnya jeragan nanti ya apa budakku wis kok tuku sampun bintoro niki jubahe Rasulullah. Ya wis dina iki awakmu tak bebasno, utang-utangmu tak bebasno, tak merdekakno awakmu mergo iso nuku jubahe Kanjeng Nabi. Akhirnya para hadirin jubah dicekel kali tiyang sing buta niku wau. Diusap-usapno ya Allah barokah jubah Kanjeng Nabi. Mripat kula niki sing boten saged ningali Gusti, muga-muga saged ningali diusap-usapno nang praupane, nang mripate tiyang niku wau. Ternyata mboten dangu teling langsung saged ningali. Kita apa ya gak muni teling ngono ya gak ya. Akhirnya saged ningali para hadirin. Dekne rumangsa seneng. Alhamdulillah, mripatku iso ndelok maneh. Aku sungkan lek gawe jubah Rasulullah. Akhire tak balekno nang Rasulullah. Jubahku tak balekno nang Rasulullah. Akhire assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sinten panjenengan? Ngeten Rasulullah. Kula badhe mangsulaken jubah panjenengan Rasulullah. Lah kok iso-iso kate balekno iku critane ya apa? Ngeten Rasulullah. Niki wau wonten tiyang ngemis, sadian jubah panjenengan, sandange saking panjenengan, kula tumbas Rasulullah. Akhire Siti Aisyah ditimbali kali Kanjeng Nabi. Aisyah rene, nggih Rasulullah. Kilo deloken. Jubah iki mang iso nulung wong ngemis.
sing asale oleh titi oleh duit 2 juta ibarat di Indonesia wong ngempis dadi seneng gara-gara jubah. Sing nomor loro, jubah iki dari Kanjeng Nabi. Iki lo cerita bindoro iki. Krungu jubahku didol mongkon budake. Tukuan sapiro larangi ngulek dituku bakal dimerdekakno gara-gara jubah iki. Dik isok merdekakno wong sing duwe utang bebasnya nyal. Sing nomor telu dik, gara-gara jubah iki wong iki lo ngomong asale mripate buta gak isok delok opo-opo. Ya wis seru lek buta gak iso ndelok apa? Apa? Ya cek tambah mantep ngoten lho. Akhire para hadi usapno barokah jubah dik, ternyata wong sing buta iso ndelok tutuk dina iki balik nomrene iki lho, jubahe saiki balik maneh. Pulane kula kali sampean kabeh, lek sedako, infak, aja wedi gak dibalekno kali Gusti Allah. Mergo Gusti Allah ngendika man jaa fil hasanatin falahu asru amsalha sapa wong iku nglakoni kebagusan situk nglakoni kebagusan situk sedekah situk bakal diidoni 10 kali Gusti Allah. Ya Allah akhire sedekah pun wedi-wedi contone jubahe Kanjeng Nabi disedekono iso nulung wong sing buta iso merdekakno budak isok ngekeinang wong fakir miskin akhirnya balik nang Kanjeng Nabi. Bulan nilai sodako pun kuatir suatu saat bakal dibalik no kali Gusti. Ya cuma kadang-kadang awe dhewe gak percaya sik tak butekno lambene Kosim tak butekno ditenono jarene sodako 1000 diidoni 10 Gusti Allah. Diteno no sim yo tak buktekno lek ade gak diidoli Gusti Allah tak odot lambemu sim yo. Akhire mule teko ngaji para hadir menih dipraktekno. Ana wong ngemis dikake dhuwit 2000. Dengan keyakinan manut nang dawuh Cak Kosim dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh Gusti Allah. Sapa wonge sedako 1000 diidoli 10000. Sedako 2000 diidoli Gusti Allah 20000. Aku mbuktekno sim, aku sedako 2000 nang wong ngemiting tenono lek gak dibaleni tak odot lambemu sim yo. Dibuktekno ora kadine. Mari ngekei dhuwit 2000 lungguh denger-denger ngarepe omah. Sinambi ngenteni sapa sing ngidoli. Gusti Allah ngidoli liwat sapa? 2000 dadi 20 lungo ki pojokane omah mbek ngenteni. Enti tenono sim yo, lek ana wong ngidoli tak ado temen lambemu. Enteni para hadirin sak jam, 2 jam. Kan wong ngekei para hadirin. Akhire suwe oleh lungo semut gening robong sikile. Moring-moring tambah kurang ajar semut iki yo ngono. Ana wong enteni balesan teko Gusti Allah dakno kok malah dirubung dikedrug-kedrugno pindah nggon para kadhi. Sing asale lungguh ki pojok lor ngali nang pojok ki kidul. Gak ado 5 meter utawa 10 meter ambek ngenteni balesane Gusti Allah ambek angen-angen titenono lek ana sing balesim Kosim. Akhire para hadirin sinambi ngenteni balesan teko Gusti Allah gak suwe para hadi wonten mobil teko ngarep ngeblong rime. Akhire nobrok ke tempat sikil sing dirobong semut manu. Akhire ketok langsung beres nobrok tempat sing gawe lungo sikil sing dirobong semut wonge pindah 5 meter teko tempat niku wau. Alhamdulillah sim tibake bener omonganmu sim. Lamun aku gak pindah sikilku gak dirobong semut geni aku gak pindah modar awakku sim ketobrok ngase mobil. Lah berhubung aku mang guru sangka nang ngersane Gusti Allah, ana wong ngenteni balesan kok malah dirubung semut geni. Akhire pindah, lamun aku gak pindah modar. Ketobrok mobil baru sadar alhamdulillah. Walaupun gak diidoli duit 20000, dislametno kali Gusti Allah. Niki lho, kulane dibales Gusti Allah, terserah apa jari Gusti. Tak umpama sampean sedekah 10000 langsung diidoli Gusti Allah dadi 20000 digawa mulih di tengah perjalanan ditobruk mobil seneng apa mboten sampean
Seneng endi ditobrok mobil ambek gak oleh duit 20.000. Ya aduh gak oleh duit 20.000, sing penting gak ditobrok mobil. Niki lah para hadirin, bulan iki kula kali sampean kabeh. Iso gak iso ayo belajar nurut apa sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Lek kepingin nang suwarga bareng-bareng karo Kanjeng Nabi, ayo belajar nglakoni kesabarane Kanjeng Nabi. Insyaallah kula kali sampean kabeh bakal dienteni besok ke dina kiamat kali Kanjeng Nabi. Allahumma Kanjeng Nabi gak mlebu swarga dhisik lek durung kepethuk kula sampean kabeh. Lek durung nglumpuk dadi situk kados mekaten, baru lek wis nglumpuk Kanjeng Nabi ngendika, "He umatku, ayo bareng-bareng nang swarga karo aku." Allahumma. Amin. Allahumma. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, kiranya cekap napa ingkang kawula aturaken, mudah-mudahan beto manfaat tumrap kula khususe umume dumateng panjenengan sedaya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna a'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yusha wa du'ain la yusmah wa amalin la yurfa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungipun napa ingkang kawula aturaken, nyuwun agunge pangapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.